Assalamualaikum dulur, balik maneh ning channel masak bareng Simbok. Iya, apa kabar dina iki lur? Moga selalu sehat, lancar rezeki lan bahagia selalu. Ning kesempatan dina iki, ayo tak ajak masak sego kuning pulen menal-menul. Rasane gurih, warnane ayu, terus penak dibentuk tumpeng utawa sego pinto. Dadi ne ora gampang ambyar ya lur. Penasaran biye carane gawe? Yuk langsung disimak mawon ke video ini. Tapi sadurunge sing urung subscribe monggo di-subscribe riyen ya lur, nanti pencet tombol lonceng ben ora ketinggalan updateane masakane Simbok. Matur suwun. Diamne bahane dhisik ya lur, iki ana klopo wis diparut. Terus iki beras dicampur ketan ya lur. Terus ana uyah, kunir karo godhong pandan. Monggo dulur sing arep nyatet resepe pun dirangkum kari screenshot mawon. Kunire diparut dicampur karo klopo sing arep diperes dadi santen ya lur. Wis diwe banyu terus diperesi digawe santen lur. Panaske panci pengukus ya lur. Sakwise panas lebokno beras yang wis dipususi ya lur ning jero panci kukusan iki. Mari ngono rapakno ben ora pateng bedundung. Santen mau banjur digodhog ya lho, terus iki tips ben warnane iso ayu dikeceri jeruk nipis. Tambah nih godhong pandan. Diudep ditunggu sampai umup. Iki sekoni wis kekel utawa wis atos ya lur. Banjur dilebok nih ning santen sing wis digodhog mau. Nek wis banyu nisat utawa wis dadi karonan ngene iki ditokne dhisik ya lur, dipateni kompore ben sampai adem dhisik. Nek wis adem banjur karonan sego kuninge dikukus ning panci kukusan ya lur. Iki wis mateng lur, karek dibentuk-bentuk. Iki akar bentuk tumpeng ya. Tumplekan langsung dadi tumpenge alus mulus ora gampang ambyar. Lanjut nyetak sego pintu.
sego kuning nek dhewe campuran ketan mancen beda lur. Selain rasane gurih ya punel lur. Dimakmi iso kenyal-kenyal enak koyo jadah kae lur. Jan mantep pol pokoke. Cukup samene ya lur video dino iki, muga iso bermanfaat. Aja lali like, comment, subscribe lan share ning dulur lan kanca-kancamu kabeh ya. Matur suwun. Wassalamualaikum.